Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Latut hisuka, latut hiska saged niku nggih. Aja bingungake ing sira. Waridatun ni'ami apa pira-pira nikmat kang tumeka. Ayin ni'amu tegese pira-pira nikmat, alwaridatu kang tumeka, almutaradifatu kang tumpa-tumpa. Alaika ing atase sira latut hiska latut hisuka anil qiyami saking jumenengi bihukuki syukrika kelawan pira-pira hake syukur ira ai syukril maula tegese nyukuri Gusti Allah kang dadi bendara alaiha ing atase waridatun ni'am bi antara kelawan ento ningali sira azza nafsi ka ing apese awak ira antau fiati dzalika saking nuhuni mengkono-mengkono hukuki syukrik watatruka mongko tinggal sapa sira asyukra ing syukur wa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono tut hisuka iku mimma tetep saking barang yahutu kang lorot apa ma miwujudi qadrika saking wujude pangkat ira ai innallaha ta'ala tegese sak temene Gusti Allah taala iku qadrafa teman-teman ngangkat sapa Allah qadraka ing derajat ira wa ja'ala lan dazake Allah alqalila ingkang kidik mingka saking sira kasiron ingkang akeh qala Allah taala man utawi wong sapa jaa iku teka sapa man bil hasanati kelawan kebagusan falahu mongko iku tetep kedeman asyru amsal ya utahe 10 pira-pira padane hasanah fala tabkhos mongko aja nyuda sira nafsaka ing awak ira haqqaha ing hake nafsak wa tahuttu halan nglorot sapa sira ing nafsak angkodriya saking derajate nafsak wa taraha mongko ningali sapa sira ha ing nafsak ajizatan ingkang apes anis syukri saking syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tabkhos nafsaka haqqaha niku hake ni'am nggih saged katose misale enten sing rujuk mriku tahuttuha ang qadriha ni'am fataraha nafsak ajizatan ingkang apes anis syukri saking syukur bisa babi kasratin ni'ami kelawan sebab akeh pira-pira nikmat wadzalika uta mengkono-mengkono iku minal jahli wadzalika uta mengkono-mengkono nika wau tudhis ishas tudhis niku rujuke iku minal jahli tetep saking bodho utawa sing cedak taroha ajizatan ru'yatun nafsi ajizatan ningali nafsu apes niku minal jahli kama lau tarakta asyukra ing syukur alaiha ing atase waridatun ni'am listiqlali krana milang-milang kidik ing waridat vinadrika ing dalam peninggal ira fal hamilu mongko tekang mendorong ala tarki syukri ing atase tinggal syukur al nikmah iku ahadu amroini salah sujine perkara loro wa kullun utai saben-saben suci minuma saking amren iku madmumun diwada wa min syukril lisan lan iku tetep saking nyukuri lisan zikrullahi utai zikiring Allah wa minulan iku tetep saking syukur lisan al baqiyatus sholihatu utai pira-pira baqiyatus sholihah allati tuzkaru kang den sebut apa baqiyat akibas sholawati ana ing dalem sause ngiring-iringi pira-pira sholawat tamakkunu halawatil hawa utai mancepe manise hawa nafsu al hawa utai hawa nafsu iku mailun nafsi condonge nafsu
wal muradu ta kang den karepake biklan hawa iku al mahwiyu perkara kang den demeni wa te mahwi iku asyahawat pira-pira syahwat ai tamakkunu hubbi syahawati dunya tegese utahe tumancepe demen pira-pira syahwat dunya minal qalbi saking ati huwa ya tamakun iku adau penyakit al uddalu kang angel tambane alladzi tegese penyakit latang fa'u kang ora manfaati fi dalem ladi apa al khiyalu pira-pira reka daya wal asbabulan pira-pira sebab wal adwiyatu lan pira-pira tombo kal imani kedene iman wal ma'rifati lan ma'rifat wal yakini lan yakin fa inna da'a mongko sak temene penyakit idza tamakkana indal malikane mancep apa dak minal qalbi saking ati lam yapqa mongko ora tetep lidawa iketwi tombo apa mahallun panggonan walidha mongko krana iki lam yapqa aqdala angel apa amruhu perkarane dak penyakit niku wau wa ta'adzara lan angel apa buruhu marine dak pala yufidu mongko ora maidai fi indalem dak apa illa waridun angin perkara kang tumeka ilahiyun kang bangsa pangeran kama asyara kama kaya keterangan asyara kang isyarah Mbah Kiai Musonep ile maring ma bikoli kelawan dawe Mbah Kiai Musonep la yukhriju ora bisa ngetokake asyahwata ing syahwat minal qalbi saking ati apa illa khaufun angin wedi muzijun kang ngobahake yang mengguncangkan yaridu kang tumeka apa khauf alal qalbi ing atase ati min syuhudi sifatil jalali saking ningali pira-pira sifat agung wa man sya'u tainggon cukule khauf iku annadru ningali fil ayati dalam pira-pira ayat al muhtawiyati kang mengku alama ing atase barang uida kang dicawisake apa ma lil usati kedue pira-pira wong kang maksiat wa tadakkuruhu lan elinge abad nuzulal mauti ing temurune pati bikan abad wa dukhulahu lan manjinge abad lil qalbi maring kuburan wahidan halih dhewean wa su'alal malakaini lan pitakone malaikat loro ma ahwalil hasri sarta pekewe dikumpulake wal ma'adilan gon bali alladzi tadhulu kang leli fi dalem ladzi sapa kullu murdiatin saben wadon kang nusoni amma saking anak ardoat kang nusoni sapa kullu murdia ing ma wa yaj'alulan dadake ladzi alwildana ing pira-pira bocah cilik siban ing pira-pira kang uwanen ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono yaj'alul wildana shiba au saukun ata bronto muklikun kang moyang mayengake ayaridu temeka apa sauk alal qalbi ing atase ati min syuhudi sifatil jamali saking ningali pira-pira sifat bagus wa man sa'uhu tenggon cukuli sauk iku annadru ningali fil ayati dalam pira-pira ayat al muhtawiyati kang mengku alama ing atase barang uidda kang dicawisake apa ma li ahli taati kedue pira-pira ahli taat wa tadakkuruhu lan elinge abet ma ing barang uidda kang dicawisake apa ma li auliya kedue pira-pira waline Gusti Allah kekasih Allah bayane maminan naimiyatan nikmat mimma nyatani barang la ainun kang ora ana apa mata iku raat ningali apa ain wala uzunun lan ora apa kuping iku samiat krungu apa uzun wala khatara lan ora ana krentek iku maujud ala qalbi basyar ing atase atine manungsa ila ghairi dzalika temuka maring liyane mengkono-mengkono nadru fil ayat sak pinunggalane wal muwadzabatu utawi ngajekake ala khuduri majalisi dzikri ing atase ngadiri pira-pira majelis zikir wa tadzkir lan majelis ngelingake ngaji iku ilajun tombo kabirun kang agung wa naf'un lan manfaat katsirun kang akeh fi khusuli dzalika ing dalam hasil mengkono-mengkono syauq id la yazalu krana ora gingsir apa dzalika mengkono-mengkono zikru tadzkir iku yak malu nedas apa dzalik fil qalbi ing dalam ati syai'an kelawan suwiji-wiji fasean mengkonuli suwiji-wiji kang setitik ila ayaskunahu temu kemaring yen to manggon ing kolep apa al khaufu wedi awis syauqa ta bronto amma idza lam yakun anapun indal malikane ora ana pal awalu kang awal ora niku muzijan ngobahake
Wasani lan ora ana apa kang kaping pindho iku muklikon moyang mayengake fala yufaidani mongko ora faedah apa awal lan sani tarkan ing ninggal maksiat wala tawajuan lan ora madhep maring taat wala tawajuan lan ora madhep maring taat. Bismillahirrahmanirrahim. Dados ngeten latut hisuka waridatun ni'am anil qiyami bihukuki syukrika. Ojo sampai tekane nikmat sing tumpo-tumpo iku nglalekake atau bingungake marang awakmu nggonmu nekani hak-hak syukur marang Gusti Allah. Karena sing kaya ngono iku arep mengurangi wujude pangkat ira ning ngersane Gusti Allah. Tiang niku kalau menghitung nikmati Allah tidak akan bisa mampu. Setidaknya sebagian dari nikmat-nikmat itu ada yang kita ingat, ada yang kita rasakan betul. Setidak-tidaknya sing sak gradakan apa meneh kok gelem mikir akan ketemu bahwa semua yang ada ini bentuk nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Misale sampeyan sukani nikmat iso ndengo, iso ngrungu, iso ngambu, iso ngrasake ngicipi iki enak iki ora, iso ngomong kanthi lancar, niku sedaya nikmat saking Allah. Diberi akal oleh Allah, dua tangan bisa berfungsi dengan baik, kaki bisa diajak berjalan, sehat afiah, kecukupan, semua nikmat Allah sampai kepada nikmatil iman wal Islam. Nah, niki nek sampean pikir niku mangke sampean akan bertanya, piye nggonku nyukuri nikmat semene akeh. Nah, akhirnya karena sampean keteter merasa tidak mampu mensyukuri nikmat yang sedemikian banyaknya, akhirnya sampean mboten syukur. Ora syukur, sampean tidak mengingat bahwa itu semua dari Allah, dianggap itu lalai. Seperti selama ini kita enggak pernah berpikir bahwa kita punya tangan, kita punya mata, kita punya macam-macam. Ini adalah nikmat Allah yang mestinya wajib kita syukuri. Tapi karena kita merasa keteter piye nggone nyukuri semono akeh akhir awake dhewe leli blas ora mensyukuri nikmat kala wau. Lah piye carane semikian banyak nikmat yang diberikan oleh Allah agar kita tetap bersyukur? Di dalam syarah-syarah kitab niku diterangkan cukup kita dengan mengakui bahwa ini adalah pemberian Allah. Niku sebagai bentuk daripada syukur. Nah, niku bahkan bisa juga dengan kamu mengucapkan cukup alhamdulillah, memuji pada Allah di setiap waktu. Alhamdulillah, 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 itu sebagai ungkapan panjenengan untuk mewujudkan syukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah. Wong niku nek mlebu swarga niku wis gede-gedene nikmat. Nikmat sing paling agung. Ewa semono ahli swarga niku syukure alhamdulillahi rabbil alamin wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Jadi itu sajalah cukup sampean mengakui iki nikmate Allah. Di mana-mana sampean bisa berjalan, alhamdulillah awakku jek sehat. Sampean maem ya ingat bahwa kita masih diberi nikmat oleh Allah, bisa merasakan duren seperti ini, lemper seperti ini. Niki nek lemper itu lah apike
wong ngaji hikam dikei double ya ora apa-apa. Nah, panitiane nek krungu iki timbangane turah akeh misale sing ngaji hikam dibagi double ora apa. Setuju nggih? Mesti setuju. Terus itu kita mesti harus bersyukur kepada Allah. Mungkin kita lupa, sak geradakan kita lupa, tapi segera nek kelingan segera dibenekke atine iki nikmate Gusti Allah. Ini setidak-tidaknya sakit untuk mengendalikan maksiat. Saman diberi pinter ngomong oleh Allah, lancar bicara. Saman ingat bahwa saya bisa bicara ini adalah nikmat dari Allah. Saya harus syukuri. Saman nek kelingan niku, saman mangkin arep ngomong sing werna-werna ora sida. Iki nikmate Gusti Allah. Aku diperintah Gusti Allah kon ninggalno ngrasani, kon ninggalno misuh-misuh. Nah, saman ora ngrasani, ora misuh karena mengakui kalau ini nikmate Gusti Allah. Niku mawon sampun jenengane syukur. Pun mari kita biasakan seperti ini. Saman bisa melihat alhamdulillah dalam perasaan sampan ini nikmate Allah. Baik itu yang besar yang sampan anggap besar maupun yang anggap kecil. Jadi ada dua kemungkinan tiang niku mboten syukur kali nikmate Allah. Siji krana kakean rumangsa ora iso syukur. Padahal syukur niku gampang ngoten niku wau. Nomor loro krana sithik saking sithike dianggap iku ora nikmate Gusti Allah. Niku biasanya wong ora syukur Allah mung semene. Mancing sedina iki nggo entuk iwak kiper loro tok cilik-cilik. Mesti kamu harus bersyukur. Aja njuri jumane iki kecil ora syukur. Jadi jangan lepaskan lesan kita itu dari syukur. Yes, apa saja lah jenengan temukan. Istri seperti itu pun juga pemberian Allah. Syukurilah. Ya rada ireng-ireng sithik goalae ra karuan. Syukuri itu adalah pemberian walaupun kecil, jangan sampai dilupakan. Itu biasanya. Dados dimanapun kita berada kita selalu membawa nikmat Allah. Yang penting kita sadar bahwa kita bisa berjalan itu nikmat Allah, kita bisa bicara itu nikmat Allah. Kita punya rumah sekecil apapun itu adalah nikmat dari Allah. Sehingga suasana batin kita selalu dalam suasana alhamdulillah wa syukurillah. Subhanallah, faedahnya sangat gede sangat niki. Nah, ten riki dipun kandhakaken cukuplah karena kita tidak mampu pertama sampai ngakoni pilih itu nikmat Allah. Kemudian yang kedua diungkapkan ketika kita setelah sembahyang baca baqiyatus sholihat. Baqiyatus sholihat niku wal baqiyatus sholihatu khairun indallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tambah wala haula wala quwata illa billah. Niki sampun ungkapan syukur mawon Gusti Allah. Jadi yang penting kita jangan sampai mengingkari nikmat. Kita harus mengakui bahwa ini adalah pemberian Allah apapun bentuknya. Misalnya kita tidak bisa berjalan tapi kita masih bisa makan enak, kita mesti harus di atas kursi roda, tetap alhamdulillah karena di sana pasti ada nikmat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tamakkunu halawatil hawa minal qalbi huwa adda al udul. Dadi manise hawa nafsu iku nek wis tumancep ning gone ati niku akan berwujud menjadi penyakit yang sulit untuk kita hilangkan. Manise hawa nafsu niku nek wis mlebu ning gone ati niku merupakan penyakit yang sulit kita hilangkan. Subhanallah. Jangan kita pernah merasakan bahwa maksiat itu manis, jangan. Nanti kalau sudah terlanjur melekat nanti sampean sulit sampean akan menghilangkan itu. Maksiat ya ada ancaman, maksiat yang menyedihkan, maksiat yang merusak
amal kita di akhirat maksiat ya dibenci oleh Allah. Sekalipun pada waktu ngelakoni sampean seneng. Tapi setelahnya itu sampean kudu duwe perasaan kaya ngono kuwi. Biasanya kan lali gitu. Lali. Sehingga kalau lali niku biasanya besok ingin lagi, besok ingin lagi. Ini sulitnya manakala hawa nafsu niku sudah mancep ning gone ati. Enten hawa nafsu. Nek hawa nafsu niku masih selak, masih sebatas nafsu tok. Belum masuk di dalam manah niku masih rodok-rodok penak. Misalnya nafsune kepengin ngerasake enake makanan, enake minuman, pakaian yang mewah-mewah, enake napa menika tunggangan, enake mobil, enake istri-istri yang cantik-cantik, rumah yang mewah-mewah niku hawa nafsu sing lahir. Tapi nek hawa nafsu niku wis mlebu ning ati, niku lebih berbahaya daripada itu. Apa hawa nafsu sing mlebune ning ati? Niku kados wong kok wis duwe penyakit hubul jah, seneng pangkat. Seneng dadi kepala, seneng dilem mulya, seneng duwe keramat, niku penyakit ati niku, hawa nafsu niku. Sing nek wis ngene iki angel daripada mung sampean seneng mangan. Seneng mangan iki iso sampean hindari mawon lah. Aja sering-sering mlaku ning kutha sing kakean napa menika jenengane warung-warung niku sampean maning alas atau mlakune ning ndi sing ora ana warung niku wis ilang kesenengane atau wis lali. Tapi nek muni hubul jah, hubur riasah, kadang-kadang sampean sampai dhewean ra wong niku lho sing diwaca niku lagi riyadhah gen iso menang. Ini kadang-kadang nih. Padahal wis ora ana sapa-sapa ning tengah alas nggawa tasbih. Niku jane kan wis slamet to. Slamet jane wis ora ana hawa nafsu. Tapi nek iki mlebune ning ati, sampean muter tasbih niki sampean pikirane gen entuk pangkat sing dhuwur. Gen sesuk dadi ning pemilihan. Subhanallah. Nek wis enten riku niku wis angel dilangi. Mula ya menungso si punya hawa nafsu si hawa nafsu. Tapi hawa nafsu kok aja sampai dilebokno ning ati. Sebatas lahir mawon lah. Seneng keramat barang niku hawa nafsu. Wingi mun dikandakno ten gen makalah sing riyin. Dados tiang-tiang riyin niku lebih perhatian kepada cacatnya goleki cacate awake dhewe daripada golek keramat. Niku disenengi wong riyadhah napa kangge menemukan salah saya, cacat saya di mana. Nek kalau sampean nek riyadhah kan anane mung tujuane gen entuk keramat macem-macem, duwite gen akeh, gen iso ngene, gen iso ngene. Nah niku. Itu juga masuk dari bagian penyakit nafsu. Merasakan nikmate taat sing khisyah niki dikandhake ten yen Iqadul Himam. Dadi taat dideloki wong wah senenge wis ra karuan. Nggih. Sapa mawon mampu. Nggih. Pengertian hawa dan nafsu. Padahal antara identiknya nafsu itu kok dikatakan Nggih. Nggih, dadi leres niku istilah-istilah yang memang jumbo. Tapi kalau sudah kita nopo menika kita isnadkan ini ku sampun menjadi berbeda. Enten hawane nafsu, enten hawane ati. Biasanya nek kata-kata nafsu niku terminalnya itu hanya di lahir mawon. Sebatas khisyah, sebatas fisik. Niku nafsu lahir. Enten sing nek sing nafsune ati sing kula kandhake niki. Saman Jubi saman gagas. Saman seneng mangan yo. Saman seneng mangan sing enak to. Saman seneng bojo sing ayu to. Nggih, saman seneng omah sing apik to. Niku sebatas lahir. Tapi nek kula takoni, saman seneng dialem wong to. Saman peneng duwe pangkat dhuwur to. Seneng dipuja-puja rono rene, seneng duwe keramat. Niku manggone ning ndi? Manggone ten ati. Lah niku sing angel.
Niku sing angel. Dadi kesenangan nafsu dikenal sing sifatnya hissiyah, tapi kesenangane ati niku sing sifatnya nggih qalbiyah maknawiyah niku. Niki sing paling angel. Carane ngilangke pun masyaallah. Wong wis di dasar seneng pangkat. Pun senajan kadang-kadang ketoke niku khusyuke ra karuan. Atine iku nek muni dilem mak prebeng katanya. Saman ngono apa ora? Nah. Wah, pamane sing ngelem cewek ngene. Senajan ketoke piye niku ora iso dihapusi. Niku sing angel dilangno niku. Nah, tapi Mbah Kiai punya resep gimana cara menghilangkannya penyakit yang sulit ini. La yukhrijus syahwah minal qalbi illa khaufun muz'ijun. Tidak akan bisa mengeluarkan syahwat, keinginan nafsu yang masuk di dalam hati, keinginan hati niki sing relatif sing ora positif niku kejaba harus ada ketakutan yang mengguncang hati kita. Terus datangkan rasa takut di dalam hati kita yang maksimal. Carane piye? Kita melihat ayat-ayat Allah engkang di sana menyampaikan ancaman terhadap orang-orang yang maksiat. Ya. Nek sampean dasar orang memang yang meyakini dawuh dari Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an. Moco innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Pikirkan itu, masukkan di dalam hati agar hati ini bisa terguncang sehingga penyakit niku bisa keluar dari hati. Saya kenapa terus menerus melakukan maksiat pada lafi jahim di ayat-ayat sanes kata. Termasuk kita guncang hati kita dengan eling mati nuzulul maut. Suatu ketika kita akan didatangi perampok yang akan mengambil nyawa kita yang paling kita cintai ini akan diambil dengan paksa. Terus kita masukkan biar penyakit sombong di hati itu hilang. Penyakit hubud dunya, hubur riasah, seneng pangkat hilang. Kelingan ning kuburan sak kondang-kondange kowe kaya apa nek ning kuburan krekep ya wis. Paling diomongno wong sedelok bar kuwi dilalekno sebab wong duwe urusan dhewe-dhewe. Nak ning kono piye padahal kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Semua datang pada Allah akan sendirian. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa sahibati wa sendirian kita di sana. Kita ingat hal-hal yang seperti itu, barangkali penyakit hati niki bisa hilang. Nah ngaten. Juga nanti pertanyaan malaikat mungkar nakir, prosesi nanti kalau sampean akan dihisab oleh Allah. Masya Allah. Itu diingat semua sehingga hati sampean mangke bisa luluh. Penyakit-penyakit nafsu sing seneng pangkat, seneng dunya, seneng dilem, seneng keramat itu hilang semuanya. Saman pasrah total datang Gusti Allah. Nek orang ngono yo nganggo rindu yang bisa mengguncang, rindu yang bisa menggelisahkan. Rindu menggelisahkan. Wong niku nek kangen niku gelisah nggih mboten. Sama nate kangen kali tiyang rasane gelisah ning ati iku. Gelisah wah piye-piye kepengin kepethuk atau galau ning ati kepengin kepethuk. Nah, hilangkan penyakit ini tadi, penyakit sing wis mlebu ning ngene ati kubur ya sak menenggalane dengan rasa rindu yang sangat menggelisahkan. Rindu dengan apa? Ya, rindu dengan kebaikan Allah. Bagaimana caranya? Ya kita melihat ayat-ayat yang di situ memuat janji-janji Gusti Allah bagi orang yang ahli taat. Zaman bengi wegah arep tangi arep tahajud saman kilingan ya Allah sumben iki aku nek gelem tahajud gelem zikir sumben iki mlebu swarga aku terus sampean ndeloki omahku iki kaya ngene iki aloke waduh sumben aku tahajud kok omahku kok mewah di surga. Nah niku kangge nyemangeti delok mana nek sampean misale wah
Bojoku kok elok men mbek turu di sawang. Ya Allah, bojo ning donya kaya ngene. Ya, aku kene entuk bojo ayu sesuai dengan janji Allah khurun in. Disemangati atine. Aku tak sembayang, tak zikir bengi-bengi. Sampeyan iso sembayang iso zikir. Nah, kanggo ngilangke penyakite hati. Sampeyan iso ngono? Monggo. Semakin keyakinan kita terhadap Al-Quran itu harus kita semakin kuatkan, semakin pertajam. Napa sing dingendikake Al-Quran itu harus kita betul-betul yakini bahwa bagi orang-orang yang taat mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi basyarin. Tidak pernah ada yang di dunia ini yang pernah kita lihat keindahannya. Secantik apapun wanita itu masih cantik wanita yang akan kita lihat di surga. Nah, niku mangke iso-iso enteng, iso dadi sregep. Alah mung rekoso sedelok, susah sedelok. Piro wene paling-paling 10 tahun wis ora weruh meneh. Dikuat-kuatkan manah niki, diyakinkan janji-janji Allah besok ten swarga bagi orang-orang yang ahli ngibadah. Wah iki kok ana musik enak men. Musik enak men, ana jogetane, ana napa menika jenengane. Nika sing bareng-bareng nika. Nggih, enake kados ngoten terus enten nomben-nombene. Saman pikir tinggal. Ini tidak seberapa dibanding nikmate ning swarga. Saya melakukan ini hanya sebatas di dunia, besok susah. Sementara saya tinggal, saya ingin mencari kenikmatan di surga. Ning surga ono arak, enten arak tapi araknya tidak memabukkan. Pokoknya semua yang kita inginkan niku akan dituruti oleh Allah. Musik ning donya is paling ning kono. Musik ning akhirat, seperti apa? Tidak pernah telinga niku mendengar saking indahnya. Apa mau swara ya saking apike belum pernah mendengar. Makin zaman dulu ning swarga misalnya awake dhewe mlebu swarga somben kula melu ten rika kula ajeng nyuwun kali Gusti Allah musik Ummi Kulsum Kulsumiyat ada dan tidak haram kalau sudah di sana emas sutra sudah tidak haram arak tidak haram. Nah niki disemangati hati gen semangat nggone ngibadah gen penyakit hubul jah hubur riasa hubud dunia gen ilang kabeh. Jadi setidaknya ada 2 tombol. Siji, takutilah hati ini dengan bencana di akhirat yang sangat dahsyat dengan neraka dengan siksa kubur. Wis nek ora ngono ya dirangsanglah penyakit hati ini biar mari biar hilang dengan harapan-harapan sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah bagi orang yang beramal. Nah, ngaten aja diwakno wae, tetap terus semakin gede semakin napa nancep penyakit-penyakit itu. Ya, ngilik kene ngangge cara seperti itu. Mula tiang-tiang rumeni ku nek maca Quran mboten kesusu. Alon-alon kapan enten ayat-ayat rahmah nyuwun. Enten ayat-ayat azab kados enten inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum Allahumma hasibni hisaba yasira. Karena menghayati bacaan Al-Quran innal abrara lafi na'im Allahumma ja'alna minal abrar wa innal fujjara lafi jahim na'udzubillah min a'malil fujjar. Nah seperti itu nggih. Mudah-mudahan tahap demi tahap berkah niki ngaji niki ya ya'malu fil qalbi syai'an fasyai'an sangka sekitik ketakutan kita kepada Allah semakin meningkat dan rasa rindu kita terhadap janji-janji Allah semakin kuat. Amin ya rabbal alamin. Mencekap semanten nggih niki bodho-bodho enten sing ten nggih kula enten sing mboten toraan sedaya kalepatan yo nagiun pangapunten. Muga-muga kabeh amale ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.